Kok rekake kaya dandan barang macak sinden ngoten niku. Sampean ben piye tujuane apa kok macak sinden? Ben cantik. Wah, iya. Cantik tenan sampean luar biasa. Wah, jos tenan. Tur yo ngangge gelungan nadyan rada kegeden ora masalah nggih. Wong yo nuwun sewu, jero ngangge kotang ngene nduk sampean. Boten. Mboten yo sik cilik ora sah ora apa-apa. Bukan hal yang napa niku negatif mboten, ora apa-apa. Jarike yo apik. Saiki sampean pengen nembang apa njajal aku pengen ngerti. Sing ngeten dangdute niku. Wah, nek dangdute. Lah dangdut kok syaratnya sampean kudu egolan lho ya. Nggih. Apa iso egolan ora dibokong nomo sae. Napa ibuke sinden, Nduk, sampean? Boten. Ibuke iso karawitan ibuke nggih. Boten. Masyaallah guru. Boten. Lah ibuke napa? Petani jagung. Wah. Petani jagung, ngopeni jagunge bapakmu. Mesti bapake mesti dalang pake. Boten. Bapake yoga pengrawit. Boten. Lah budayawan. Boten. Lah apa bapake? Petani jagung disambi melitur. Disambi? Melitur. Oh, bapakmu tukang melitur. Nggih. Melitur sampean apa? Ibu. Oh, melitur ibu. Ya saiki nanjake iki cah cilik iki mung ora ngantuk. Ayo coba. Aja kaget to, Nduk, ngono ku kaget ae. Tak celuk, ya cah cilik. Ayo nanjake cah cilik. Coba men ngadeg coba. Sik nang kene sik golek nembang nang kene. Aku pengen dialog kali jenengan. Tak pamerke nang Kedung Ombok Pak Cahyo wiwit tahun 2011 kuwi nang kene iki wis langganan ya. Ngadeg kok Nduk, jumeneng Nduk coba kaya apa. Nah, iki. Adate bapak ibu yang tumut kula niki mboten macak sinden ngeten niki mung ngangge kudung ngoten niki. Dadi upami menika nyinden nuwun sewu gelungane kaya ban Vespa nyuwun ngapunten. Nah, nggih. Ayo, ayo Nduk, maturan Nduk. Ayo. Kene sik ben aku iso dialog lek ning kene bapak mati engko ayo nggih. Iya. Tuwun. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Bu Sinden. Nggih. Piyayi ling gemeske kaya nama lengkap sinten nama lengkap? Nama panggung nopo nami asli? Duwe nama panggung barang? Nggih. Nggih. Yen nama asli siapa, nama panggung siapa? Nggih, nderek tepangaken nami kula Sofiana Putri Soraya. Oh, alah sing nang nggih iklan kae to, Sofi COD kae to. Senes. Senes. Oh iya, kuwi nama panggung apa nama KTP? KTP. Nami asli. Asli, oh iya. Nggih. Lek nama panggung sapa? Lah niku Sofi COD. Wah iya. Ayo saya pikir ya apik. Kelas pinten Cahayu? Kula kelas kalih MI. MI. Nggih. Isih kelas loro, berarti umure pinten? 8 tahun apa pinten niku? 8. 8 tahun, Nggih. masyaallah. Daleme pundi? Selang plosolor. Apa? Pak Dalang ora cetok. Saking pundi? Selang plosolor. Oh iya. Sing banter Pak Dalang yah ini wis budeg pancen ya. Selang plosolor. Selang. Hah? Selang. Selang ya Nduk. Lah iki enek dalang digiyetaki sinden ya iki, guys. Nggih, Selang. Kabupaten pundi? Kabupatene pundi jenengan? Ngawi. Oh, Ngawi, nggih. Kok rekake kaya dandan barang macak sinden ngoten niku. Sampean ben piye tujuane apa kok macak sinden? Ben cantik. Wah, iya. Cantik tenan sampean luar biasa. Wah, jos tenan. Tur yo ngangge gelungan nadyan rada kegeden ora masalah nggih. Nek sing penting mriku lak mangke kembang to. Nggih. Apik nek lek kene kek kembang api. Wah, muruk lho. Lah niki sing paling alit lho. Gelungan semono paling cilik ya. Nggih. Oh, alah Nduk, ora abot ngono kok nggo ngono. Boten. Ora pengin muwene mboten nggih. Boten pun kulino kula pakai sanggone. Oh iya. Iya apik. Lah lek ngencepne ning sirah nang ngangge apa? Paku apa, Nduk? Boten. Napa? Tusuk ke.
Tusuk. Napa ke ya jenenge? Takono Mbak Birgita apa Mbak jenenge Mbak? Napa ke Mbak lupaku? Anu jepit sanggul, tusuk Je, sanggul. niku lho. Apa niku napa? Lah ya niku jepit sanggul. Jepit sanggul. Lah nggih. Kok rekake ngangge bayak barang, ngono lho. Wong yo nuwun sewu, jero ngangge kutang nduk sampean. Boten. Mboten yo sik cilik ora sah ora apa-apa. Bukan hal yang napa niku negatif mboten, ora apa-apa. Jarike yo apik. Saiki sampean pengen nembang apa njajal aku pengen ngerti. Apa? Ayo. Sing ngeten dangdute niku lho. Woe nek dangdute. Lah dangdut kok syaratnya sampean kudu egolan lho ya. Nggih. Apa iso egolan ora dibokong nomo sae. Wis ora apa-apa, sing penting dicoba dhisik. Ning kudu enek bawane. Ngangge bawa ya. Oke. Oke. Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan. Tapi bawane kula dereng diajari. Bawa apa bae, ora kudu ninggal katresnan paman liyane ngono sing enek bawane apa Taman Sari apa-apa ngono kuwi. Apa Yen ing Tawang. Yen ing Tawang? Nggih. Oh, coba kaya apa yen ing Tawang. Bawane sinom ki, Nduk. Sofi. Ayo nggih, coba. Wis akhir rene ora apa-apa wis. Nggih. Lek ngono-ngono kaya ngono cah sak biting ayo. Ayo coba pamerno ning Piyayi Kedungombo, nggih. Sinome. Ayo. Kok sinom? Lagi bawane kan sinom. Yen ing Tawang to. Iya, aku sing salah. Heeh. Bawa yen ning Tawang, ayo bener nggih. Ayo. Wis ben aku sing salah, Nduk, aku sing salah. Nggih. Nggih. Nano semono cahaya. Temengkling kaya ngono kuwi. Ha iya pancen ya cah jos iki. Luar biasa. Terus Nduk kaya apa, Nduk? Sae nggih suara kula. Aku arep nyauri piye sae napa awon apa arep ngono kuwi ora. Ya mesti sae dikeploki piyai sakmene kaya mesti sae suaramu, Nduk. Apik luar biasa. Jos tenan. Iya. Terus Nduk, ayo. Tani. Ayo. Keren. Janji-janjiku eleng. Caci lisan jentit barang lho ayo. Mbak Tuti angger ngono iki malah munggah ayo. Lah iya. Ya udah, sap. Nggih pancen sing kelah loro pamane sok don grogi niku biasa. Neno. Yo. Sawang-sawangi wajah iki kaya cilikane Bu Kesi. Ayo. Ayo, ngono kuwi mlumpuk ngono kuwi. Ayo. Mas ingsun
Piye nyapa? Tangi sing tias. Pedotane bener kuwi. Ayo. Nganteni jangram bulan Nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Sofia, luar biasa iki. Sak kelas loro lho, ngatane sing kelas loro SD 8 tahun wis iso kaya ngono, elok tenan. Napa ibuke sinden, Nduk, sampean? Mboten. Ibuke iso karawitan ibuke iki ya? Mboten. Masyaallah guru. Mboten. Lah ibuke napa? Petani jagung. Wah. Petani jagung, ngopeni jagunge bapakmu. Mesti bapake mesti dalang, Pake. Mboten. Bapake yoga pengrawit. Mboten. Lah budayawan. Mboten. Lah apa bapake? Petani jagung disambi melitur. Disambi? Melitur. Oh, bapakmu tukang melitur. Nggih. Melitur sampean apa? Ibu. Oh, melitur ibu. Malah ibu dipelitur. Ibumu aja dipelitur, dimelamin. Ayo. Nggih, betul ibu dimelamin. Lah niku kilap-kilap. Weh. Lah ibumu ndi ta? Ibumu ndi ta? Oh, teng mriku kali bapake. Alah, kok ya elok. Engko sampean pamane kali Bu Kesi disangoni ya disetorne teng ibu ya. Mboten nggih, dipek dhewe. Nggih. Nggih tumbas napa? Kula tabung. Oh ditabung, pinter, pinter. Aja diparingi ibuke ya ndak nggih lebon panci engko. Ayo. Lagi coba kaya apa langgame Sofia. Ayo, Yeneng Tawang. Ayo, kudu sinom ya, kudu. Ayo. Boten. Nggih. Lah ya mboten. Ayo. Cendek Sofi. Ayo. Sekedap, Pak. Nah, napa? Napa dalem? Kula anu ngertos Pak Lurah. Pak Lurah Pak Haryono. Pak Lurah mriki. Ngapa? Ngertos pripun? Ngertos kula? Lah lek ngertos terus lajeng napa? Mboten. Mboten piye? Kula duding. Kula tuding sing di Pak Lurah jajal. Oh iya. Ketoke tau nonton jok lutuk kuwi. Lutuk Pak Lurah ndi? Lah menika. Senes. Hah? Cek golek sinyal. Oh, golek sinyal. Apa temu tawere cilik kaya ngono? Sinyale lemah. Lah tangane iki jempole dingenekne tak sawang kok kene kaya jahe. Pak, angkat tangan, Pak. Loh, Pak Lurah yang mburi kelir kene temu iki mriki, Nduk. Arep nyuwun apa to? Aja nyuwun sangu lho, Pak Lurah entek wis akeh malah nyuwun sangu. Nggih. Engko nyuwun karo Bu Kesi ya. Mboten. Mboten. Loh, lah kok ora gelem disangoni berarti? Kula nyuwun ibu mawon. Ibuke sampean dhewe. Nggih. Alhamdulillah Bu Kesi ngirit. Nah ya. Lah iya. Wis ora sang rembug kuwi Nduk, sing penting nembang coba kaya apa. Ayo langgame Yeneng Tawang. Ayo Sofia. Weh. Sekejap. Ayo. Cuk. Ayo bocah pinter men. Sekejap. Ayo sekedap ra apa-apa. Kula tak mimi. Oh Mimi, ayo. Ayo, nggo dhewe apa iki nek Pak Dalang iki apa piye? Ayo. Khusus ayo. Ngelak bocah iki alah. Tuh alah mesake. Ngunjuk air putih, lek Mbak Winong biasanya banyu aki, Nduk. Ayo. Ben powere kuat ayo iki. Wis ngunjuk saiki, apa kaya apa? Ayo. Mega ing angkon
kali tepuk tangan bocah ajaib tenan iki ya. Jan elok. Setunggal meleh. Non? Setunggal meleh. Ya setunggal neh ya kena ning iki tak sangon dhisik. Nggih pancingan men sampean saya semangat. Purun mboten? Purun. Nggih ditampani. 20 napa 50 mawon ngoten lho. Ngene iki contonen. Kata amplopi 20 napa 50 lho Ndek sinden. Bocah apike kaya ngene ya. 20. Nggih, kula kegeden nek nang nek niku. Ya wis yen pancen 20 iki tak kei 100 susuk 80. Ayo. Mboten. Mboten nggih. Ora ditampa tondo terus. 2000. 2000 nggih ning parkir kuwi engko ora nggih. Ditampa ora apa-apa. Nggih spirit sampean. Saestu niki. Lho saestu kapan aku guyon ora tau guyonnya. Nggih. Matur Sar nggih apa duwite? Nggih niku apa? to. Nggih. Kudu cetha nggih apa aja nganti boros-boros lho. Nggih napa? Kula tabung. Wah pinter. Nggih. Nabung kira-kira wis entuk pirang atus sampean tabungan ngono? Nggih pon kata pon kula tumbaske sapi. Oh, alah sapine lanang apa wedok? Sapine setri. Oh, setri, lanange bapakmu. Nggih. Alah, nyanyi-nyanyi cahaya ditampa nggih. Salim sing karo Pak Dalang, ora salaman ta ket sore. Bocah kaya rekake pupuran ngono lho. Col to? Hah? Col. Kok sik ta pupuramu tak sawang, wong iki lek ireng dipupuri malah kelawu. Lah nggih bibite nggih ngoten niku. Malah nyamplung mboke bibite kaya ngono kuwi. Malah wis mboten pareng. Ya, ra apa-apa, Nduk, tapi ayo. Sebut. Apa? Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan. Wah iya. Didangdutne. Didangdutne. Dangdutne? Oke, siap. Coba kaya apa? Pertama dangdut apa langgam sik? Langsung dangdut? Nggih. Ning egolan ya. Cek. Lah egolan tak tambine 50. Ayo, Coba kaya apa? Ninggal katresnan. Ayo ki ya dipundhut karo Bu Sri Asih sing saking Surabaya. Nggih. Menika dipundhut ki ana bingkisan kaya ngene. Yo, ninggal katresnan diaturke karo Sofia. Kunjuk dumateng sedaya para pamirsa. Yo, pamerna Nduk. Aja wedi, aja don, aja grogi. Pokoke sing semangat wis pokoke. Sofiana. Piye to aku salah apa neh? Sofiana. Lah, Kok aku- Sofito? Oh iya aku salah. Tapi kok aku meneh 200 wetun malah. Dikuyo-kuyo karo cah cilik aku. Iya. Oh, dalange gembeng. Wis ora apa-apa aku arani gembeng ra apa-apa nyatane aku sarunge TK mbiyen ngangge rokok ayo. Lho saestu Bu, kula mboten kojah mboten ngapusi. Kula niku jane Mbah Sukron niku putrane lak sekawan. Nomor 1 niku lanang Mas Kalingga, nomor 2 Mas Kangko iki lanang neh. Pengin duwe anak wedok direwangi tirakat, laire lanang melih kula. Watak kula jane kaya wong wedok alus ngoten niku asline nggih. Janjane arep dadi wedok, akhire dadi lanang mergo bahane enten sing turah. Ayo dadi lanang. Yo ninggal katresnan Sofia. Wis gede kok gembeng. Hek ta Bapak Ibu? Meneng tak tonyo suwi-suwi ora. Ayo nggih. Ra apa-apa wis Nduk, ra apa-apa. Ayo. Yo ninggal katresnan dados yo Mas Mbak, yo. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
diparingi karo Mbah Kakung kuwi. Oh, akeh. Suwan. Nggih, salaman salaman tangan. Salamane duwe pindahan kiwa. Oh Nggih, nggih. pindah kiwa. Ah, salaman dicium kuwi astane dicium. Nah, ngono kuwi. Lah niki Pak Waris Sugiono kuwi lho, entukno. Matur suwun, Wah, Bapak. nggih, matur nuwun nggih Pak nggih, sembah nuwun, nggih, sembah nuwun. Pak Waris matur nuwun. Entuk akeh to? Nggih. Sing 200 balik rene. Mboten. Lah nggih pancingan kuwi mau guran kok. Mboten. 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 Wah, iki bae ngerti dhuwit bae. Ketoke mau njale ku 20 mawon. Kula 50 mawon. Alah, entut. Mending sing marahi mboke kuwi ya nggih. Pak, gamelane mantap. Gamelane mantap ya. Nggih. Nggih, mantap. Iya, nggih, luar biasa. Lek gegem dhuwit iso kuwenceng ngono to. Ben gak ilang kok. Oh iya, ilang. Alah, aduh bocah. Sampeyan nganti gara-gara kuat ora engko? Kuat. Kuat? Kuat. Kuat. Oke, lek kuat tak tambah selawe engko ya. Gara-gara nggih. Saiki istirahat dhisik, mergo kopine teko. Ya. Kula mboten kopi niki. Wah, aku nawani yoga-yoga ora sampeyan ora. Ya wis. Oh iya. Bocah marai gemes ora suwe-suwe. Iya, oke, terima kasih. Memang aku gemes. Ayo, iki lek kumpul Ganti madang pora, karo. Pak. Napa? Ganti pora. Ganti apa nih? Sandinge. Sandinge ganti no. Oh. Mulai harus saksi nembang sampean terus boros aku. Boros ya. Mbak Birgita dhisik ya Mbak Birgita kaya apa? Men jumeneng Arum Bali. Yo. Berpacu dalam melodi. Yuk. Menika Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni tasih family kalian Pak Yoyok Njodipati. Ya nggih. Pernah apa nduk sampean karo Pak Yoyok? Keponaan, Pak. Oh, pulunan. Iya. Nggih. Dadi iki padha karo jenengan sowan ngene Pepunden ya nduk ya. Nggih napa? Nggih. Mula lek sowan ngene Pepunden ora sang ngrembug anggaran, ya ta? Lho, ya enggak bisa, Pak. Ngapunten Bapak Ibu, kula niku asline niku iri kalian Dek Sofi kula niku. Lah ngopo? Kula niku nderek jenengan to, Pak. Pirang-pirang tahun mboten nate jenengan sawer kula lho, Pak. Bangeten jenengan iki. Lah kowe tak sawer gelem. Purono, Pak. Ning enek syarate. Napa? Kaya Sofi. Napa? Dadi gelungamu ngangge ban Vespa, gelem ya? Ayo. Kaya Mary karo cah cilik ngono kuwi. Iya Pak, jenengan ini mesti ana sinden nyari mesti alah dialem-alem sing lawas mesti dilupakan. Lelaki emang seperti itu. Nek wis entuk sing nyar sing lawas mesti dilupakan. Ngatas iki karo cah cilik mosok ya cemburu, mosok ya iri ngono kuwi lho. Pak, jenengan tuh sebagai pemimpin niku harus adil, Pak. Semua sinden iku kudu ya disawer, Pak, ora nggur satu tok. Apa aku ora tau nyangoni kuwi? Wong bar wayangan nyatane mesti amplopmu ya kandel-kandel kabeh lho. Lho pas niki ya pas tampil lho. Yo saru mosok sakmono gedene disangoni ora. Lah semene iki pantes. Nggih to Pak Bu nggih. Wah. Berarti nek wis gedhi gak entuk disangoni, Pak. Ora entuk saru ora. Ya wis nek aku tak nyuwun Pak Lurah Pak Lurah. Heeh. Pak Lurah iki kari setahun kuwi wis ludes entek-entekan.
Ah iya piyayi kuwi mesake kok malah dijaluki renang. Mboten Pak, namung guyon nggih Pak. Nggih piyayi Dumombo kaya ngene iki lho Bir. Nggih Pak, iki kula niku remen sangat Pak mesti teng mriki niku penontonnya niku sangat-sangat royal. Maksudnya niku dari tahun ke tahun niku nggih penontonnya nggih kathah ngoten lho Pak, mboten berkurang napa bertambah, pokoknya tambah bertambah malah Pak. Nggih. Nun sewu yen wayangan teng Nganjuk utawi pundi kemawon yen sore limbukan penonton kathah niku lumrah. Nggih. Ning teng mriki enten bentene. Engko bar Napa, limbukan Pak? isih akeh sing mirsani. Lah, terus niku Pak. Apa meneh teng Kedungombo niki tanpa bintang tamu lho penontonnya membludak Pak. Jos. Lah iya kuwi sing pancen spesial Dumombo iki kaya ngono kuwi. Mula awakmu nembang sing apik Bir. Ayo nggih. Enten pamundutan apa mboten Pak? Sing era sekarang wae awakmu tak bebaske. Ayo. Oh, era sekarang. Heeh. Apa ya Pak? Sing Mbok mirsani. bilih enten pamundutan Bapak Ibu? Mboten. Podang kuning. Wo, podang kuning iki, Pak. Ayo ora apa-apa, wong kuwi katresnan kok ya. Ayo. Ya wis, Pak. Podang Engko kuning. disawer lho, Pak, koyo Dik Sofi ya, Pak. Mboten, Pak. Aja kuwatir engko bar nembang tak nehi iki. Apa itu? Boto. Ya Allah, jahat, Pak. Iya. Ya dibawani Bir, kaya apa? Ayo. No. Ya. Nadyan wujud temong peksi No. Ya. Halus manis nang semake Suarane apik. Dedeke ya entuk njaran teji kaya ngono bocah ya ayu, komplit. Iya, sing elek tekone. Ayo. golek isi podang jenar iba bunga nyanding bisa dadi monggo dibacotake podang kuning. Podang kuning doa terbaik untuk warga masyarakat Kedungombo. Podang adalah burung yang bisa terbang tinggi, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedungombo tahun 2025 menuju masyarakat terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Ya Bir, tarik, oke, terus. esok awan ning omah
nuwun Mbak Birgita Ayu. Ya. Nggih. Gubuk Semoro nggih, Mbah, matur nuwun nggih, mengke nggih. Ya Allah, Pak, ternyata warga Kedungombo baik-baik semua, Birgita bae ya disangoni, Pak. Ya. Ngono kuwi anggere disangoni ya dilem ae. Terima kasih nggih Bapak Ibu. Oh, anu Pak, tak gratisi pantun aja, Pak. Apa? Tuku timbo karo jamur. Semoga masyarakat Kedungombo panjang umur. Allahumma amin. Pun, Pak. Ayo wes. Mula gampang entuk duwe wong pancen ya raine kaya kota amal. Napa, Pak? Oh iya, Pak, mengke anu gantian, Mbah, mengke gantian nggih. Nggih. Wah, iya. Aduh. Wes ngene gen leko. Ngene bir. Sampean karo Nong ya Nong. Ayo, Teki lah. bonus loro wis sak. Anu iki bonus langsung 2, Mbah. Nggih to. 2 iku kudune ya tambah 100 to, Mbah, Mbah. Ah, wes. Ya Nong ngene sisa Nong. Nggih. Nggih, Mbah matur nuwun katresnanipun. Nggih. Gubuk Asmara. Monggo langsung kemawon ya, gubuk Asmara. Ha iya, yo. Tak tung gong. Ayo. Ya Mas.
Pandang lek nom ngene iki ya Pak ya. Oh, salam. Ayo. Cepetan sastrane luar biasa, energik sekali.